Pangane berasa. Gila, kalau dipiurne langsung bajingan. Wong nganjuk mundi? Nganjuk mundi? Kula. Ya. Parujaya. Iki ngracun-racun pitik makokno nggone kuntuk. Mbok racun ya ngono kuwi. Ha cek konangan di video sik nggawa ning sak kanan Bang, nggo beras. Videone enek iki. Ngracun nggone kuntuk ya iku lho wong. Bajingan kok. Ini racun ning dinding kon kalangan lho iki. Asu kok. Wong anjuk, Bos. Wong ning Magetan iki. Iya wis ngomong. Yo nyapa wae gak duwe ngracun-racun iki. Gah mati kowe. Kowe mati kowe kok. Tenan kowe tak belah kowe. Yo nyapa wae ngracun-racun ngono iki. Kula mboten gadah motor. Ya iku bisa apa? Tak tahane Bang, tahane. Gajian ning gone kunto ya ngono. Ngracun-racun wong kuwi. Tanah ya wong nganjuk iki. Bajingan kok. Ning kunto iki pitar gandeng kae ya ngono kuwi. Ndrek ngono diracun ya ne. Mandek sik ngono piye? Mandek sik dindeke. Dindeke. Mas iki kasus apa nek kok pitikku Suraya? Ben-ben lek. Sampe tak tuku. Sampe sing pitik? Iya. Ya. Ben-ben. Tak goto saiki apa? Ngelotan iki. Sapa? Sapa? Sik durane. Durane sik. Ben Lampung e. Ben Lampung. Batur Magetan ning iki lho sing dipitik, Bos. Sing racun wong nganjuk bajingan kok tanah. Radio. Ning kunto ya ngono kuwi. Ya ndirek ning pitik gandeng. Ya nek sing diracun ya kuwi sing racun. Ya jian gone sak kanan lho. Beras abang dikek pimek. Aku padahal main breng-breng anjing. Iku video ora? Sapa? Cepot, Amit, cepot. Sapa sing kei racun? Yasin. Yasin wong ndi? Yasin ora ngertine pas anu sapa? Bojonegoro napa Cepu ngoten lho. Jujur. Mbon nggih nek Bojonegoro Cepu. Tapi asline panggonane mboten. Sing nggawa nang Gurang-Gareng sapa? Suyut. Suyut karo sapa? Kamto. Ndamuni. Awal mula Suyut. Terus Kula teng mriki manggen ten Kepurejo. Terus manggen omah kosong di padene Kamto ora pola perilakumu kuwi. Semerep. Kamto ngerti ning nggawa racun awakmu. Yo ora to kowe. Gatot tira. Boten ngertos. Berarti Kamto. Sing wis sing ngongkon ngene Kamto karo Suyut. wis berarti wis wong telu wis kong kali kong. Jujur sekali kok, Gum. Iya to? Wis lingkaran setan wong telu. Ya berarti racun iki teko wong Megiri. Asline